mboten ngerti bahwa salon semenika regane 15.000. Lah mulai rebutan salon Mas tuku bubuk lapor Mas cukuran sedikit pinten 15.000 lho Pak. 15.000 aku gak budgetnya 5.000. 5.000 yang arep petok. Oh, nganggo diskonan kuwi. Iya. Kowe tukang cukur sing ning desa ya apa? Sing ning cedak apa? Sampe print. Hah? Maksudnya karo wit pring sebelah dini? Angin sore. Ngisor pring. Dan aku ono tukang cukur misalnya potong rambut ngisor pring. Oh. Potong rambut ngisor pring. Lah kulo kan gawe wira. Iya. Saya balas dendam. Oh, carane piye? Karena itu sana kan potong rambut ngisor pring. Heeh. Pringnya kulo buang. Hah? Tinggi tok. Terus potong rambut ngisor tok. Potong rambut ngisor. Nah, sampai nang ora potong rambut ngisor tok mana? Ora samangan-mangan aja udah belum. Malah Ya belum. lupis. Ya apa-apa dibeli. Carane iki. Orang pecicilan banget kok. Mangga Mbak Rini Mbak Kiki kagem Mas Puying iki. Nggih, matur sembah nuwun derek bingat Mas Puying, Kang Putra Mas Gunardi kaliyan Mbak Rahmaniah Yarob sampun kelampah dawuh mugi saged dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Peputra ingkang saleh lan salehah. Iki ngapa kok bae? Apa iku? Akeh ngelingon pancen anu niku lho Mas. Nggih. Pancen sing wong iki ora lanang ora wedok iku pasti berbeda nggih. Contohnya kula kali panjenengan. Bedane Jenengan wong bagus kula ala. ya. Nah, Ciblek kalau kali ini juga seperti itu. Nek jiblek Nah, Ciblek ora perlu diomong seton. ya. Angger kali ini kan penyanyinya aju tur alus ketikane dasare penyanyi kang putih Jogja. Jogja Nggih. mesti beda karo Ciblek Bukan sama. yuk. Kok iya iki piye? Yuk. Jogja yo. Yo Saya iki tak aturke ya Mas Bambang. Dalu niki dirawi mboten nakong tamu saking wirid ngambal Kebumen. Lah Dadak. kuwi Ning penggemar KSGP, penggemar kula saking Pada Selitan Mas Pintu dirawu saking Cilacap sunggal mobil Pak Dalang Marno napa nggih kalih Pak Sumadi nggih. Pak Marsono, Pak Sumadi saking Cilacap binangun. Mas Bimasena saking Gombong nggih rawuh. Pak Insinyur Matijo Putra Winangun nggih rawuh. Pak Haji Redi, Pak Bayan Gundul, rombongan Boto, rombongan Purworejo, rombongan di Wonotulus ya Mas Bu, Wonotulus. Niki sami rawuh mriki ora mung mirsani wayang nih nggo nyumbang barang niki. Iya betul. Pun penggemar-penggemar KSGP kadang iki Sunarto ing sami rawuh mliginipun gawan kursi kalian ngagem kaos ireng-ireng nika gambare Oh, gunung. niku sing nang ireng-ireng niku. Nggih, alhamdulillah. Kompak Matur nuwun, matur nuwun. Nggih, bener-bener jenengan niku diberkahi kalian Nggih. para kanca. Kalian ingkang streaming wonten dalem Pak Adiman Manggarae, kalian Pak Sabar Toprak Munggang Sari mugi sukses lagi jeng. Matur nuwun. Mboten lali saking Mas Mangkat Wasiat Mombol nggih rawuh, Mas Pujono Pak Tukerjo nggih rawuh, Pak Parsono Bayan nggih rawuh, Pak Kasman Blodogan Bawen Semarang. Waduh banget nih. Mas Agus saking Manggarai matur nuwun. Kalian Pak Timbul saking Gunung Kidul sing dalu langsung ngomong. Mas Heri, Mas Musiudin Petanahan matur nuwun. Mbah Mito saking Binangun niki rayinipun Mbah Sumadi matur nuwun. Oke. Streaming ya. Setelah ini nek Mbah Mito ning Mbah Sumadi rawuh mriki saking Binangun Cilacap. Niku nggih kula dipun WA. Niku sedulure jenengan mirsani lewat Sinten, nggih? streaming. Live Dikirimi streaming. salam. Oh nggih nggih. Kali Mas Tukul. Oh, Ya. oh, Mas Tukul. Nggih. Niku Ya, ya, jenengan ya. kirim salam dari Mas Dalang. Berarti live streaming apa, Bor? Ki Dalang Sunarpo. Wonten Salinda Salinda 797 wonten channel Ki Dalang Sunarpo wonten. Mangga nggih. Maka Nggih. Menika sampun Raden Dahar sedaya. nggih. Sampun. Monggo Mbak di sing uyung dilipur Mbak ngagem tembang menapa, sekar menapa, sing mawibawa kula nyuwun kalih Mbak Rini Widyastuti. Lho maksudnya jenengan ngendika ampun sami dah
sedaya aja nopo. Arep ngladeni. Berarti sing arep diundang Mboten ngoten tegese kira ya nek wis dahar kabeh kira tentrem. Nah, Sing tugas Mbak Elsa Mbak sare-sare mau wis rampung. Oh, bentorane yoga kula, Mbak.